Sekali lagi. Yo. Kumandang wayahe sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran sholat dadi bagae agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kumaina luwih sampurna. Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam Mas Da Akbar Yong Cangik Mbak Yulimbuk. Alhamdulillah dipertemukan kembali antara kula kalian panjenengan. Dangu mboten pinanggih tak petang-petang wis menek patang dina ra ketemu. Nah ya alhamdulillah lantaran Mbak Zainah Zahra leres kula kalian panjenengan saged bertemu malih menghibur para warga masyarakat Kecamatan Brebeg dan seluruh masyarakat pecinta wayang Kadipaten Nganjuk, Mas. Injih luar biasa ing atase piyai sing sembodo ning ora eman karo bandane kanggo nglakoni sedekah perintahing Gusti. Nggih. Ujube beniki sedekah budaya, sedekah rasa kagem sedaya warga ing Laladan Brebeg lan sak kanan kiringipun. Nggih. Ana tetembungan kuna sing dawuh asedaqatu daf'ulil balak. Artinya sapa sing gelem sedekah bakal diadohke saka balak lan bebenduning jagat. Muga-muga Mbak Zainah Zahra anggone nyambut karya mapan senadyan ing mancanegara tansah pinayungan dening Gusti Kang Maha Kuwasa satemah akalis ing rubeda antu bagya mulya. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah. Luar biasa. Penonton malam hari ini luar biasa Mas Gareng. Tumplek-blek Mas Akbar. Wonten ing Stadion Brebeg. Leres. Ternyatipun senadyan menika sasine wis mlebu rendeng yae ning pinaringan terang tingkas bengi iki padhang. Oh lah yo ora sombong ora umuk. Heeh. Eneng aku kok Mas. Dadi bengi iki ora udan kuwi merga saka ana garenge. Arep elek tanpa rupa. Aku iki trae wong sing kebak tirakat. Aku iki kulino pager-pager Mas. Pager-pager maksudnya mageri omah nganggo donga ngono kuwi Mas. Iya, anggere nek wong duwe gawe enek kajatan, enek acara ini sing mageri aku. Kaya bengi iki ya. Nek bengi iki gak wate aku Mas. Nek sing ndek wingi Mas. Wah, ndek iki adalah Pak Deku duwe gawe. Pak Demu duwe gawe. Aku disambati le. Pagerono piye carane ben gak udan tur ben aman. Nah ngono. Alhamdulillah tak pageri rapet Mas, saking rapete tamu gak iso bomah. Aman ra ning apa-apa. Sik to piye to? Kon mageri ben ora ning apa-apa. Heeh. Tak pageri saking rapete ora nek wong iso bomah. Lho, lah kok iso nganti ora iso mlebu omah iki lho? Ben ora ning apa-apa Mas. Lho. Lah jenenge wong duwe gawe iki yo mesti enek wong mara to Mas.
Lho ning kan dadi rene apa-apa. Ora ning apa-apa ya malah ora ditekani wong kuwi, mesti pager-pager ki piye? Mesti pager-pager contone kaya bengi iki ora udan tingkas ngono lho. Bengi iki piye carane ben adoh saka bebendu. Nah, ngono kuwi. Heeh, ngerti apa ora? Heeh. Yo eneng dongane jane. Oh, ana dongane ya? Nek tak beberno nang kene kok wong kene do ngerti kabeh kok aku ora payu. Loh, ora. Ilmu kuwi nek ditularne ora ana rugine, ora ana salahe, Mas. Ngono lho. Iso apa ora? Dongane piye? Jare sampean bengi iki anu apa kuwi pinaringan terang sampeyan. Heeh. Lha piye dongane? Yo nek wong Islam ya nganggo bismillah. Oh, bismillah. Yo bismillahirrahmanirrahim niat ingsun njaluk kersaning Gusti paring ana terang aja udan. Sing ngetan bali ngetan, sing kulon bali ngulon, sing ngalor bali ngalor, sing kidul bali ngidul nek sing dhuwur kersaning Gusti Allah. Wow. Sik piye dongane baleni? Baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Minta kersaning Gusti paring ana seger kewarasan kali surbidoning sambikala aja udan. Nek sing ngetan bali ngetan, sing kulon bali ngulon, sing lor bali ngalor, sing kidul bali ngidul, dene sing kon dhuwur kersaning Gusti Allah. Lah kok ora balik mendhuwur? Angel, Mas. Angel. Nek kok etan kok kidul penak. Penak kok etan anggere digolak ngetan ngetan meneh. Nek kon dhuwur? Angel. Loh, selama iki udane kok dhuwur iki? Lah mula kuwi sing angel yo nek nolak udan kuwi kok. Walah telek. Tak kira nek iso tenan ngono apa piye kok iso. Ya ora wong kabeh iki gumantung kersaning Gusti. Ning menungso wenang ambudidaya. Menungso mung wenang ambudidaya, ana tetembungan kae. Heeh. Menungso mung bisa mbudidaya ning garising pesti ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Heeh. Ngono ning alhamdulillah mbok menawa bengi iki Heeh. warga masyarakat Brebeg kinasian dening Gusti nyatane ya kinayoman kawilujengan ora ana rubeda apa-apa ya ora ana udan ora ana angin. Amin. Alhamdulillah. Bakule ya akeh. Wah bakule pol Mas mubeng iku bakul luar biasa. Sampeyan mlebu ana lokasi kangelan ora Mas mau? Luar biasa hangele ora umum tujune kok dibantu Pak Linmas saged nerobos-nerobos terus teko lokasi mriki. Alhamdulillah. Iki upama ora dibantu Pak Linmas ora iso mlebu Mas saking kebake parkir. Ngono ya Mas. Mula aku ya matur nuwun karo bapak-bapak parkir senadyan abot gaweane jaga montor. Mula sing kagungan montor ora usah kuwatir, wis dijaga pake parkir sing ana tengah wis dideleh pinggir, pampiye slamet ben ora duwe rasa kuwatir. Amin. Ngosek nek sampean mau dibantu karo Pak Linmas. Sampean budal tekan omah nak urung macak gareng to Mas? Dereng. Lah kok iso Pak Linmas apal nek kowe iki gareng iki piye Mas? Tak doi fotoku. Oh. Kulo gareng Mas, mosok tak doi foto. Oh ya wis masuk ngono. Wong ngono ya. Dadi urung macak. Urung maca, oh Mas Linmas kaget tok. Piye? Mosok kowe gareng Mas? Nggih. Baguse ngungkuli dalange ngono iki. Pak Linmas wae sing ngendika. Ora mungkin ra percaya aku. Oh, lah bocah iki ra ngandelan ndi to piyayine mau sing ndi to bocah iki. Kok iso muni ganteng garenge timbang dalange iki lho. Lho estu Mas. Nek pancen kowe ganteng kudune kowe ora mbok labur putih ngono kuwi. Kudune wani tampil apa adanya. Oh, alah bocah iki ora genah. Kok iso ora genah lho? Nuwun sewu Mas, seorang lelaki itu bisa menjaga harkat martabat keluarga, utamane bisa njaga katentremane bojo. Heeh. Aku gandeng wis omah-omah, nek raiku tak gawe lugas piyai semene do nyawang aku kok kesesem ngantek tresno seneng karo aku. Piye perasaane bojoku? Lho ngono. Dapure duduk gula ngono kaya. Oh, aja ngeceh kowe. Ibarate ula kae sing mandi wisane. Heeh. Nek singa sing mandi siyunge, nek wong lanang kan kebagusane, Mas. Oh. Mula Dadi upama lugasan ora putih ngono, warga kene ngantek kesengsem, piye nasibe bojomu? Iya. Ora sakit hati seorang wanita. Iya, Lho. Ngono kuwi wong lanang sing bakoh iki ngono kuwi. Aja peh bagus adol baguse sapa-sapa di WA. Sapa-sapa senengi. Ana sing wong ngawi, ana sing wong alah ngono gak apik. Siji wae nggo selawase. Sapa kuwi? Kancaku, kancaku. kancamu. Bocah gak ning kene. Ora. Bocah gak ning kene. Aja ditiru Mas ya. Ora apik. Aku ki niru sing tak contoh ora ana liya kejaba mung Mas Gareng saka Purwodadi. Lah bener kuwi. Mas Gareng kuwi wit biyen jaman sampean karo bojo sampean kuliah kuwi wis kuwi siji dienggo selawase. Satu untuk selamanya. Kuwi ya tak jaga kok Mas. Tenan ora. Aku nek wis entuk cah wedok insyaallah besok mau wis milih ngono ya ora bakal noleh ngiwonengen. Setia siji dienggo selawase. Musik to ning sok mben. Iya ya. Saiki jek mbok jajal-jajal sik. Yo aja ngono kuwi to Mas esuk. Ngene lho Mas, wong milih wanita kuwi aja mbok padake kaya wong tuku sepatu. Loh,
Nek Wong wedok dipadani sepatu iki piye ya Mas? mula kuwi nek wong tuku sepatu kae dijajal sik ketok sedengan dituku. Nek kegeden utawa keciliken ditinggal. Nek wong lanang kan ora entuk ngono, mosok wong wedok padake jajal ketok ora pas kok tinggal. Loh, dijajal kuwi maksudnya ngene lho Mas, dijajal didalami karaktere. Mergo rabi kuwi sepisan kanggo selawase, kudu ngerti karakter dan kepribadiannya seperti apa. Oh dijajal, oh karakter bocah iki ngene. Oh nek bocah iki ngene iki kena nggo omah-omah selawase. Nek karaktere ngene iki ora kena dienggo omah-omah selawase. Sing maksud dijajal iki dijajal karaktere, pemikirane, sudut pandange, ngono lho. Lah nek sobo hotel. Ndeh, ora ngawur hotel apa iso. Oke rumah sakit to kae. Rumah sakit. Oh tilik wong loro to? Nilik wong loro. Mas aku. Tak kira ning rumah sakit gur parkir tok terus ngalih ngono. Mas aku di live streaming barang kok iso blawanan sampeyan iya. Ning alhamdulillah. Alhamdulillah. Bengi iki muga-muga kebak barokah. Barokah. Lantaran panjenenganipun Mbak Zainah Zahra, Iya. Abdullah. Heeh. Aku lan panjenengan uga warga Mbrebeg saged pinanggih muga-muga pepanggihan dalu menika beto berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Amin. Tak tungake sing sedaya rawuh pinaringan bagas waras. Heeh. Panjang umur. Amin. Rezekine sempulur. Amin. Okeh sedulur. Amin. Kebak rasa syukur. Amin Allahumma. Amin. Ojo do seneng takabur. Wah, dungane kok ya apik men ya Mas. Aku kok Iya. sastrane kentel kok, Dik. Iya, luar biasa. Aku ra medok Mas, nek sastramu apik, bahasamu dan sastramu apik. Panjenengan iki iso dadi gareng saiki ya toh. Kondang ngendi-ngendi Mas Gareng Purwodadi, Mas Gareng Jajak iso pentas ning ndi-endi melu-melu dalang senior, melu dalang senior ABC. Mergo sampeyan ki mbiyen ki bekale wis cukup. Nuwun inggih menika panjenengan nak kuliahe mbiyen jurusan pedalangan. Aku saiki gak nggo bekal kok, Mas. Lho, maksude mbiyen ki pondasine, S1-ne. Oh iya pondasine watu, pasir, semen komplit kae, Mas. Iya. Maksude ngene Mas, apa ngene enek wong takok apa ora? Takok pripun? Mamane, wah kuliah ngoyo-ngoyo petang tahun jurusan pedalangan kok gur saiki gur dadi gareng. Lah iki Mas ngelingke aku. Piye? Estu Mas, estu iki jujur iki. Pengalaman tenan iki ya. Pengalaman cerita tidak bohong. Kisah nyata. Kisah nyata. Piye Mas? Nun sewu rampung sekolah SMA, aku mbacut kuliah ning isi Surakarta. Jurusane pedalangan. Pedalangan. Wah iya. Rampung kuliah aku mantuk gandeng dalang arang-arang. Dalang arang-arang. Aku gareng. Lah kok tanggaku, Mas. Tanggamu piye? Semontong ini. Piye? Tiwas kuliah sarjana entek-entekan ning gareng ngarah kena dipangan kayane. Atiku lara, Mas. Loro, atine wong macak gareng wis diniati tenan kok Diniati disepelekne kok kok. disepeleki. Kadur ngoyo-ngoyo sarjana, bareng lulus entek-entekane gur gareng kaya kena dipangan lara atiku, Mas. Loro ya atimu ya. Aku krungu tak parani ngomahe. Parane omahe. Kowe kene ngomong sing kaya ngono ning titeni 5 tahun kepungkur bakal tak buktekke aku. 5 tahun ke depan bakal mbok buktekke. Alhamdulillah 2021 diuneni ngono, iki 2020 tak parani ngomahe. Heeh. Kowe mbiyen muni piye? Heeh. Tuas S1 dadi gareng tangeh kena dipangan. Saiki omong kamu piye? Bener aku ngono. Tak kira nek sugih ngono. Urung kok. Urung sugih to? Urung. Lah berarti bener omongane tanggomu. Bener. Lah ngono kok metenteng iki lho. Lah yo piye wong yo bener. Mangsaku kadung lara ati, kadung kecewa, kadung. Lah wong nesu yo ngono to, Mas. Oh iya. Ning kan yo liya wektu bakal tak buktikan. Iya iya. Pekerjaan apapun sing penting niate apik, fa insyaallah dadi rezeki. Betul, amin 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 amin. Mboten ya namung Rabbal. panjenengan, kados niki Mbak Elisa. Menika S1-ne juga pedalangan. Mula kanca-kanca YouTuber nyuwun Mbak Elisa ini nanti mendalang ora ketang sedelo, ora ketang sak kemerangan. Oh, mbiyen isi endi Mas niki? Lho isi Yogyakarta. Kok gak gelem Purwodadi to? Lho, Purwodadi kutamu kono? Iya. Ngopo enek isi? Isi iki Jogja, Solo, Bali. Buka anyar, Mas. Nendi? Purwodadi. Cabang Isi Purwodadi. kuwi jurusane apa ya padha karo isi liyane? Beda. Oh. Nggonku gur tata boga karo tata busana. Dadi ane gur jajan karo tuku shopping. Rumangsaku kok Mbak Elisa kan minggah. Oh, dia ngeten, minggah. nggih, sendi kok jauh. Ayo ngancani Mas Gareng. Sepati ca, mecah sepining swasana. Monggo Mbak Elisa. Heeh, mriki Mbak, mriki Mbak, mriki Mbak. Yuk. Hey. Oh
Mbak Yuli, Mbak. Lama tidak jumpa Mbak Elisa. Lama tidak jumpa, boleh nggak pegangan tangan lagi? Boleh dong salaman lagi. Salaman biar- lagi ya. Ya. Aku pengen, aduh ternyata gini rasanya memegang masa depan ya. Iya. Piye? Piye? Kak, Memegang masa depan. Karena aku pengen tahu rasanya nih, mau nek ke susu gitu kan gak kroso. Jadi kudu tak rasa meneh ngono. Nek mau jaremu wong wedok ngono kan ojo nganti dianggap koyo sepatu ngono to. Kowe gak pengen salaman karo aku? Ngomong apa? Ya enggak usah nek koyo kowe kan wis pajeng. Ah. Wis payu, wis duwe bojo, wallpaper-e wis cetok bojomu. Kok saiki ning kene kowe njaluk salaman karo aku? Kan untuk memegang kenangan. Yo Romansa. dewe-dewe penake dadi lajang yo ngene yo Mas Akbar. Nggih. Bebas dinggo sapa wae, ki free. Piye mau bebas dinggo? Bebas, Dinggo? free. Dinggo sapa wae? Wae. Monggo ingkang ngersake. Hei, Ora ngono konsepe lho. Mas Teh digo sapa wae karyanya, suaranya nek Mbak Elisa. Nek gur Iya. karya suara aku senajan duwe bojo ya bebas sapa wae entuk. Oh nek gur karya suara ayo. Oh. Maksudnya arepe ono getaran karo sapa gitu tuh kan Bebas. bebas, gak ada ikatan, ra mikir mburi ngono Oh lho. sekarang kamu pakai yang bergetar. Maksudnya tuh apa ya, listrik cinta itu loh. Oh setrum. Setrum. Ah, Oh itu. bebas. Getaran-getaran Nah, hati. getaran Mbak Elisa hati. niku masih jomblo. Dadi nek kula nggih jomblo masih single pedhok single salaman ora masalah. Bebas. Heeh. Tuh. Nah, nek sampeyan salaman karo Mbak Elisa, salamanmu mbok gawe-gawe tekan omah kowe engko dibedel ndasmu karo bugareng. Ya. Gitu loh. Oh ngono nek jomblo Iya. petuk jomblo. Petuk Bebas. bebas. Salaman? Bebas. Oh ngono modele ya. Iya. Kok modele ngono piye? Kok Iya, ngono. apa-apa. Yo. Rasa kakean menghujat walaupun single podo single walaupun Mas Akbar ki oke ya kan sing nyenengi oke. Sing nyenengi. Ya toh walaupun aku yo pancene ora seumuran ya karo Mas Akbar. Tapi enggak apa-apa kan kalau misalnya aku mengharapkan seumur hidup sama kamu. Apa ya? Ora to. Umume iki wong wedok sing dirayu wong lanang. Lah kok iki sing wedok ngegeri Lah. wae lho. Mbak Zaina ya Mbak Zahra aja Ah. ngefen banget karo Mas Akbar yo bebas jenenge wong jomblo single and free bebas arep ngefen arep seneng sakarepku. Ngene lho Mas Gareng, tak umpamakan ya. Mbak Zahra kan posisi sekarang di Taiwan. Nah. Saka rasa cintane wae ngetokne duit sing ora sithik kanggo gelar wayang saking cintane. Mergo getarane nyambung. Nyambung. Indonesia Taiwan. Frekuensi. Lah aku jomblo, Mbak Elisa isih Jomblo. single. Ya toh jomblo yo an. Saiki ketemu, mosok enek getaran cinta ngono mosok yo salah. Tuh. Sing adoh wae getaran cintane merasakan lho. Oh. Saiki sing petuk mosok ora entuk. Oh ngono lho. Inilah cinta itu kadang memang piye ya ana tetepungan cinta itu buta. Kowe ngerti karepe cinta itu buta? Maksudnya piye? Nek kowe wis ketemu getaran cintamu, Heeh. butakan matamu untuk wanita yang lain. Ora enek wong sing luwih ayu, ora enek sing luwih bagus, kejaba mung siji tujuan cinta. Lah kowe petuk sapa-sapa getar, petuk sapa-sapa getar. Di Oh, iya. mana letak cinta itu? Jomblo single kan bebas. Bebas and free single. Petuk and Mbak free. Elisa getar. Aku petuk wong wedok liyane getar. Petuk C getar, D getar. Kan yo milih to sok sing paling getarane paling penak ki ndi. Oh, Nyong. Getarane paling penak ya kuwi sing dirabi. Oh iya iya. Getaranmu penak ora? Loh ya ora ngerti kuwi tergantung. Kaya wong golek apa sumur itu kan. Golek sumur. Iya kan. Padake nggo tintir nggo golek sumur nek sing kono bergetare banyak sumure jero ngono. Kan gitu Bocah kan kok dewe-dewe sembrono. pasangan tuh kan dewe-dewe. Iya, Alhamdulillah. pancen. Kabaripun bagaimana Mbak Elisa? Pengestunipun sae sanget, luar Nggih. biasa, seneng yo jenenge wong arang-arang peye yo tetep semangat to. Iki kan Oktober rada sepi yo. Iki nek ra dikukup sama piyayi Taiwan yo rada ya sepi tenan. Sepi ngono lho, tenan, Cok. rendem. Oktober, November jal kowe payu pira? Oh, wong bocah Aku rawani upload jadwal nek sasi ngene iki wis rawani. Kandhani kok. bocah iki Duk. Astagfirullahaladzim, kurang bersyukur. Wong kaya aku lho, Mbak. Ngapa? Wong ki kudu piye carane budidaya, misal seniman, aja mung gumantung dadi seniman. Nek wong kuno mbiyen ngandhake seniman kuwi bebasane kaya ngenteni ndoke blorok, urung karuan ngendhok, nek ngendhok urung karuan netes. Kok seniman kok ngendok iki? Ngendok yo manuk ndendok. Emang seniman ndendok. Apa kowe tau ngerti manuk ngendhok?
Wis tau burung? Lah ya manuk ki ngendok ning di papan, manuk ngendok, Wis tau bebek ngerti ngendok. burung? Ngerti ngendok. Wis tau ngerti? Bertelur. Wis tau ngerti? Ngerti. Mosok rupane piye? Ndoke manuk iki rupane piye to? Ndoke manuk rupane piye? Sing itu kan kayak puyuh telur puyuh itu kan endok manuk. Rupane piye? Warnanya Rupanya- apa? Warnanya? Putih ada coklat-coklatnya itu. Oh, nggonku nenek putih blas pisahan. Ya kuwi sing putih rada mbulak. Mas teh puyuh telur niku lho. Nah, iya. Salam-salam dulu dong Mbak Elisa. Iya, salam terutama untuk yang di Taiwan Iya. yang luar biasa. Adoh kono, adoh kene. Piyayinya aja maksudnya nggak bisa diperlihatkan ke Betul. khalayak itu, tapi sodakohnya luar biasa. Matur sembah nuwun, mugi-mugi dados rezekinipun panjenengan Mbak Zahra, Amin. boten loka tambah kebak. Amin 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 ya Nggih, rabbal apapun sing dados pangajeng-ajeng panjenengan sageta kasembadan. Amin. Piantonipun pasti juga masih muda ya. Masih muda. Masih muda dan berbudaya. Iki the real culture yang ini ki. Ngerti ora kowe the real culture? Iya. Ngerti ora? Anu kuwi to. Dong ora. The real culture. The real culture. Genah ora the real culture. Oh Mas. Oh iki lho the real culture iki lho. Mikmu disalini. Oh, iki panas. Ya ya nyanyah Mas. Kok panas toh? Apa? The real culture. The real culture. Tekok nek orang ngerti. Loh, lek kalau anak kan kebanyakan kan nongkrong bareng ngopi mana iki culture tenan ki yo ngene ki nanggap wayang cah enop nanggap wayang sing dalang yo enom penabuh enom sinden enom dagelan enom Enom. kurang apa luar biasa yang muda yang berbudaya tepuk Tepuk tangan. tangan Mbak Zahra, Masya Allah. Menyongsong hari wayang dunia loh. Iki gua menyongsong hari wayang nasional atau hari wayang dunia. Ya. Laras, Bulan November, Nggih. bulannya wayang. Nggih, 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 nggih. Kados kula Mbak Elisa, Mas Gareng iki nggih ngrumangsane urip nunut wayang. Betul, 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 Nah, betul. Diuripi kalih wayang. Heeh. Mula nek Mas Gareng malah dadi garenge, malah dadi wayange. Loh, aku ngetokke lek jiwaku ya wayangku iki, wayang ya jiwaku iki. Mula aku ora iso selak nek uripku pancen ngayom ning wayang. Mula ya Amin. akunku apa ya ora kok nyembah wayang ki ora menghormati adiluhunging wayang ki ya tak tenani. Amin. Niki wae ana dawuh pamundutan Mbak Elisa. Mbak Elisa. Ada pamundutan dari Pak Waris Sugiono tadi Apa itu? Podang Kuning dari Surabaya. Iya, Pak Waris ya. Iya sudah WA saya. Sudah tadi. WA juga. Iya, Mas Dalang Sherlock. Oh iya. Dalang kon Sherlock ya aku gitu. Ada juga pamundutan Caping Gunung juga ada. Caping Gunung juga ada. Ya ini mau nyanyi dulu apa gimana nderek Mas Dalang? Dalang dulu aja. Oke, Dalang lanjut. dulu aja. Aku langsung dalang. Iya, So dong. dijimbung go mengko lah rodo mengko setete lah. Piye. Nyanyi. Apa kuwi? Sik, Rodo mengko. Oh, rodo mengko. Rodo mengko ya. Nembang-nembang dulu ya. Nembang dulu, nimbang Oke, desek ayo ya. arep podang kuning dulu apa caping gunung dulu? Caping Gunung nanti sambil digilir ya sama Oke, sinden-sinden siap. ya. Kan ini kan acaranya Astabrata. Astabrata. Istilahnya untuk fansnya yang sangat-sangat loyal terhadap ya, wis. Astabrata. Jadi kita juga harus menampilkan sinden-sinden Astabrata toh. Boleh, Ya, boleh. Tak buko dulu ya. Kamu yang jengleng, Oh, awas yang deh jengleng. orang mantep. Oke, siap. Coba. Aku nek jengleng ini seneng aku. Hah? Apa? Nek ndelok getaran iki seneng. Lah. Ya seneng dialog dulu. Kalau mantep-mantep munggon awal-awal tok podo wae. Ayo jajal cenglenge. Heeh. Saben bengi nyawa Piye? Bagaimana? Pesan dan kesannya genjelengane. biasa aja. Oh ya memang pertama itu harus biasa dulu. Biasa, belum terasa. Belum terasa kita Getarannya belum terasa. Belum. percobaan. Belum terasa. Harus apa ya? Harus lebih mengenal lebih dekat. Oke. Ya. Oh, yo. Tolong diusahakan Mas Gareng. Oke, siap.
Ki mau padahal tak ombeni jamu lho Ki mau. Alah, jamu apa? Jamu khusus Apa kuwi? Sido Mancal. Wah enak sudah pancal. Ayo jajal kedua, kejelengane kaya ngapa? Yen memajang among karo janur kuning Ya. Piye? Rasanya lain. Loh, lain nak kanggo kowe. Nek kanggo Mbak Elisa piye? Tetep biasa. Bagaimana? mungkin meretek gitu kemeretek Kamretek. kemeret Balik turun tanda, turun tanda. Ya. Pisan kas, turun tanda. Semangat, semangat. Sing dhuwur, umbul dhuwur. Bejane kena balung apa kena apa to? Wis Oh. keratak. Wah, kluthuk-kluthuk kemo to? Heeh. Ndokku glundung. Ndok. Sik, jajal. Anu Mbak Elisa. ya Tak golekne selera liya mungkin Coba, selerane liya. coba. Mbak pesek, ayo ngadeg. Coba. Ngadeg pesek, ayo. Ngadeg. pancen ngadeg, Sek. bedo Sing pundi, sing adune Niki. Oh iya. Mbok menawa iki lho. Selerane sing oh ngene iki lho, lah bareng. iya disesuaikan kok ya Nyapa kok nemu nyapa kok ngremehne ngono to? Orang kremehke. Ngapa? Kok sing ndek sur tak tuku kae yo ngene iki. Hei! Kelakulan apa piye? apa Mas iki kuwi sing tak jak kae lho. Oh iya. Nek Lidah de. Wis lak susu aku, Mas. Wah, sik au. Masya Allah. kok iso ngono kok iso muni ya? Balik, Mbak Elisa, turun tanda, turun tanda. Pesek. Au. Apa ya bedane apa ya kok pesek iso? Kowe jenenge pilih kasih lho ngono kuwi. Hah? Ora kok pilih kasih. Heeh. Kita kan ketemu getaran. Wis ya ketemu getaran. Mbak Elisa ngene kan cemburu piye? Kamu ada apanya sih? Weh, ngenyek, Mbak. Orang ngenyek. Ora apa-apa, nggak apa-apa. Kamu Ya. sama dia nggak apa-apa. Ya, Nggak no, apa-apa. Kamu sama dia nggak apa-apa. Aku Tapi pilih jangan ini. lupa setorannya. Yang penting orang wedok itu dikayani. Kamu sama dia nggak apa-apa. Ya, hari-hari sama dia nggak apa-apa. Yang nyuci baju, yang ngurusin apa-apa rumah nggak apa-apa. Tapi jangan lupa kalau sama aku nanti Kue pembantu, urusan Mbak. undangan. Pemangsa. Gak popo, terima no gak popo. Moh Mas, Jadi pembantu ki penak. kok penak? Kowe nggo iso ngubah sempaku. Alah. Gerjeronan Lah karepmu piye, Sak? Lah swampluk. Maksudnya, jajal pesek. Mau pesek iki urung nembang kok iso muni to? Mbak Elisa sing wis nembang ora muni lho. Oh, ngono. Getarane kurang iki. Weh, ya tengkat iki. Tenang. Ya. Ayo. Kok ora muni? Iya toh Mas. Ngene lho, batinku nek kono terus kira yo ibarate wong mangan jangan oblok-oblok to. Jajal golek sing soto ya ora muni to Mas aku. Peh ngenyek sesri. Oblok-oblok berarti nget-ngetan aku, Mas. Yo nget-ngetan. Aku mbok kira barang elek ngono, Mas. Wong kene iki barang apik, barang kok kaya ngono. Iso pesek iso Oh kaya. iya. Bener nek oblok-oblok dinget. Lah kok Oh, bareng dikene-kene terus kecut tok. pengetan ya. Ayo balik nih soto lho, balik nih soto. Soto Klaten iki. Asik. Iki iso mbok usahakno apa ora? Bismillah. Mas, Aku berharap loh iki. rokokmu apa rokokmu? Cara nafkah ki kudu batin rohani, batin karo apa? Astabatas. Kok batin rohani ya padha ya. Mas teh nafkahku wis tak batin kok no. Ya piye co, diusahakan to. Padahal seragamnya iki padha karo Mbak Elisa. Iki lho wis tak Seragamnya padang-padangnya. wis kopel kok malah munine karo Sri. Padahal kita kan wis sambirit.
Sarimbit. Istri ya. Sarimbit tok samirit. Sarimbit. Yas, sing penak ku rokokku pek ya. Mas aku. Jal, ayo. Kowe diem ya, aja ganggu ya. Kowe ning kene sik, geser kene sik. Geser sik engko pengen wis kene sik. Wis ning rokok sini. Engko anggere meneng nek bar kono kowe ganti ya. Gak apa-apa. Engko ngenteni kono sak turune. Engko nek turu ku ngene ya. Engko nek lawang kancing jendela aja ya. Lah ngopo? Lah ngopo kok? Ben isis. Oh ya. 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 Sri. Ya. Kandhane empuk kok, Mas. Ora Nek kok. empuk ki muni, nek atas gur kemelotak. Nek empuk kudune malah gak muni. Ya ora empuk ki ya muni pleng ngono. Nek atas ki gur kemelotak, Mas. Oh, Kaya balung. Gek salah posisi. Coba kowe kono, jeneng ganti kene. Oh ngono. Ketok salah posisi to. Piye aku gon kono? Tukar tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Mosok panggungnya pengaruh. Duli ada. Iya, Nak. Duli ada. Iya. Oh. Tuman. Kok tuman to, Mas? Mumpung. Oh. Kok enak seri. Lho. Desel bue. Bue. Oh. Lah. Kok njajak. Iso Kok tuman to? iso sinden siner sebut ciyak nemen-nemen iki lho, mbok padane sinden nemen-nemen piye? Halah kuwi anggere didusi ngono ya apik kok. Ngawur mangsamu. Kok anggere didusi, disisiri klambene sing apik, puatut ku enak njian. Nesu bongko kowe. Ayo nesu, ngatone jempol. Ayo, sungkem. Yun pangapunten, mboten ngoten wis to. Iya pangapunten. Aduh. Pun mboten sah nesu, mengke bayarane jenengan PN ya. Ya bener. Bener to, Mas? Oh, nek ra tak kono duweno wong kok, Mas. Mas aku kok jam sembrono. Ayo payahi sapa mau? Panas. Janjine komposisi. Ngapa? Komposisi yo ngene iki. Tak akoni jiwamu terganggu. Marai gak pas ngene iki, Mas. Ora kok gak. Kudune pas dadi blero lho ngene iki. Ngene iki isin sinden lho, Mas. Ora usah ngono to, jangan Ngono ki ya isin ta aku. jangan merendah. Wis Kok to. dikira aku blero ngono kuwi Ojo kok. nesu. Lah ora blero kok. Ya ora jane. Oh, wis to, alah. Iki lho sing blero Kowe kok ngerewak perkosa sisan malah. Hei! Gak oleh Mas, aku dia cilik kok. Kuwi lho cemburu kuwi lho. Sapa? Enggak. Wis ben kono. Gak apa-apa, wis. Duk. Emang guyon. Ora wis kowe rono sing penting aku duwe amben iki ya. Sing kono krengket-krengket to. Aku yang penting di Ngene lho. sini iki seperingbet aku seneng aku. Ngene lho, mesti ana awake dhewe sak omah. Ya. Ya kudu akur, tur ya pembantu iki diajeni lho. Gak apa-apa. Apa? Tadi jatahku dina apa? Jatahku dina apa? Pokoke Senin teko Rebo rene. Heeh. Kemis Jumat itu pijet aku. Telung dina nang Lah kok pijet terus? Lah kono jatahe dino Aku apa? kapan? Lah ya mijeti Mas De. Piye to ki mau kualik Senin Selasa Rebo ning kene. Ya. Kowe bagian pijet ya, Sri? Lah dukun apa piye? Senin Selasa Rebo kono. Ya. Nah, Kamis Jumat Sabtu kene. Pijet Tukang mijeti. Tadi sing mbok genjreng mau buke mau. Minggu. Oh. Gue bagian minggu berarti. Ya, minggu. Ya piye minggune piye mbok karo Bupar piye minggune?
Kerok, kerok. Oh, aku pijat, gue kerok. Kerok. Ono mbake bubuk. Bubuk. Coba. Masa aku kok yo. Nggih, parian boten. Langsung. Parikan ora? Mas Parian dongake anu, Mbak Mbak Zainah Zahra. Heeh, ayo parikan Mbak Elisa Mbak sih. Zainah, Urut. Zainah Zahra, Mbak Abdullah. Zainah Zahra Abdullah. Sepiro to iki? Nah. Ning kolah. Gugur. Ya bebas to ning kolah ki aku arep ngopo kok, hah? Iya, ndah niku aku dadi sabune nok. Heeh. Mbak Zainah Zahra Abdullah. Kukur-kukur. Ora ngono. Bagi-bagi berkah mergo bersyukur. Amin. Ayo ki jajal bojomu stoke. Ayo kowe, Ti. Parikan. Mangan jadah. Iya. Oh, iya. Sering karo-karo kemanyu lho. Ben penonton mangan jadah. Biu-biu. Ayo. Kaya ayu-ayu ae. Oh ya pesek lho guran. Dajal toh mangan jadah. Ayo karo gerakan tubuh, mangan jadah. Kudu manut ndang toh. Ah, wis toh. Ayo mangan jadah. Ngono ayo. Wis toh ayo. Mangan jadah. Iya. Aja ngono cah. Ora tidur. Mangan jadah. Kuwi mau mbok taleni burung lho. Mau nek mletre lho. Mangan jadah. Mangan jadah. Ngombene kopi. Mbak Zainah mugi kathah rejeki. Amin. Sopo nek arep mbok tes? Sinden liya mbok menawa arep parikan. Ayo. Kersa parikan Ibu. Wah, kok iso iki? Tak warai wis, tak warai. Ya kek nang, Bu. Iki wong senior. Kewanen ta, Pak? Marai to Mas wong Aja sembrono. Nggih pun piyambak go parikan, go. Marai senior. Aja mangan jadah lho, Bu. Ora. Nggih, monggo. Diam semua. Cedai. Delok gajah. Delok gajah, mosok semene gajahe. Sinambi mangan sate. Oh, delok gajah sinambi mangan sate. Gajahe terus mangan sate. Ora. Sing delok. Iya. Mbak Jubaidah. Coba hidat ta, Bu? Mbak Zainah. Lah sapa ta? Mbak Zainah. Kita syukuran jeneng iki kok. Ngapunten. Bu, kagem kenang-kenangan iki nggih jenengan, go. Wayahku. Eh? Wayahku wis aku kenang-kenanganmu. Durpres. Ngapunten. Ora apa-apa, senior salah ki sah. Mboten napa-napa. Mbak Zainah. Yo. Mbak Zainah. Heeh. Mugi kathah rejekine. Amin. Mongko dongane Piyai Sepuh ki mandi. Muga-muga diamini Piyai semene Mbak Zainah mandi akeh rezekine. Amin. Pun nggih Bu, matur nuwun pisan mawon nggih. Nggih pisan mawon ngatusia ya. Sapa nek arep tes ora wis cukup. Pun, Satu lagi sembarang bebas. Wih, Iki cah ngawi iki apik iki. yo. Ya Vika. Sapa jenenge lali aku. Yo Pika. Yo. Satu lagi, yo. Anggo dem sik no. Ayo. Alah. Piyai nek dem yo pantes ya. Pantes. Nek dem piye, Bang? Sing apik to. Kuwi mendesak. Hei. Oh, dem kok. Dang, ayo, nduk. Ning sawah Ning sawah. nggawa siwur. Hah? Siwur. Siwur ya, apa? Siwur. Siwur nggo nyiram ebor. Oh, ciduk. Yo. Siwur. Terus? Mbak Zainah. Heeh. Mugi panjang umur. Amin. Biasanya dungane wong ngawi iki mandi. Mandi. Amin. Diamini dhewe. Ya, lanjut. Lanjut.
saiki apa Iki tak selani nggih Mbak Elisa, Mas Gareng. Nggih. Menika wonten pengumuman motor Supra X 125R dengan plat nomor AG 4853 VBR. AG 4853 VBR. Helm merah 2 diharap datang di parkiran Gapura. Ya. Semoga mbuh nutupi mbuh apa iki ya. Supra X dengan plat nomor AG 4853 VBR. Ya, pun matur nuwun. Yuk lanjut. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi reca dene ora ilang gane padha Alhamdulillahirabbil alamin. Dulu. Mbah Nuwun. Niki mau permintaan saking sinten Mbak Elisa sing capek gunung niki mau? Nggak tahu, yang ditulisan di situ kan. Oh, ini tadi toh. Iya. Capek gunung. Saking sinten nggih. Sampun katur nggih niki Ya. mau. Saking Sutresna Budaya ingkang mijil saking Brebek mriki. Ya, terima kasih sampun katur. Matur Mbah Nuwun. Masih banyak permintaan-permintaan yang belum diaturkan. Nggih. Iki selingi
Monggo, ki Mbak Isa Sinen-sinen berikut. dulu ya. Apa Oh, monggo, sinen dulu? Derek. Oke, heeh. Anu Oke. ada yang dari Madiun. Heeh, Mbak Neha. Mbak Neha. Ayo Oh. no. Heeh. Ya, iki bedangan lawas iki. Oh iya. Tenan toh? Alah, Sepati cah. Yo. Yo. Hey. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Neha Ayu Silvani. Selamat malam, Mas. Iya, Mas Gareng. Kowe gak pengen salaman. Heeh. Selamat malam, Om Gareng. Wah. Om, Ora apa-apa, sesuk atukokno iPhone lho. Diceluk om kok langsung kendo iki ngopo? Ya ora apa-apa, semangat Sugar kok. Daddy nih namanya, Sugar Daddyku. Weh. Sugar Daddy. Sugar jadi ya. Syukur diri. Iku om sugih ngewahi Oh, no. iPad. Yo iPad, gampang, iPhone, perkara Om. kos-kosan aku sing ngurusi, Nduk. Weh. Dibayar. Iya lah. Lah wong wis lulus kok Lah, lagi enggak, mikir iki wis kos-kosan lulus iki lho. kok. Lho, wis lulus ya? Wis toh. Wis Lah ora omong dik wingi-wingi kok. Nek omong dibayar. Yo ora wong aku dhewe butuh dhuwit kok. Mbak Neha. Nggih, Mas. Wingi sampun lulus nggih. Alhamdulillah. Bulan Nembe mawon. Oktober tanggal pira wingi? 15 Oktober. Nggih, ngapunten mboten saged mriko kaping Nggih. ujun wonten acara nika. Mboten napa-napa. Acara napa to niku? Kula teng Nganjuk wonten acara piyambak. Enten napa niku? Nggih keluarga. Oh, Lamaran ngoten. kok lamaran. Ora. Maksudnya kono nglamar kerja kuwi lho. Iya, Iki ora kok seumuk ora kok sombong Mas Akbar, pancen kru dari Astabrata menika ya hampir keseluruhan sarjana. Oh iya. Malah keporo enek sing magister, Mbak Neha sarjana. Sing bunang Karawitan, sing bunang sarjana. S2 fisika. Wah, magister. Malah Fisika. ora nyerempet kesenian belas. Nek bahasa daerah lumrah. Pedalangan lumrah, karawitan lumrah wis duniane. Iya. Sing bunang S2 UNS fisika. Oh, berarti dia meneliti tentang bunyi. Molekul. Molekul gamelan. Iya. Luar biasa. Ning Gamelan ada molekul. ning estu luar Arep biasa. mbok tes ora apa-apa. Tes. Iki ora guyon no? Lho nyepelekke karo Astabrata to. Mosok ora guyon? Dipegangi mik. Iya. Nun sewu Mas. Mangsane kok enak. Caoske sing bunang Mas. Lu mangsaku kok S2 fisika niku. Kuwi dadi ro piro Asmane sih asmane. Mas Hirman. Mas Herman. Bedhek ana. Ya nganggo mikrofon to kok gondingluk. Ya. Heeh. Bedhek ana fisika. Estu lulusan fisika Mas. Icis. Iya. Jar bedhek ana roh fisika ora sampean? Fisika saiki upama rumus fisika tentang gaya. Yo, Gaya apa? gaya gravitasi bumi. Gaya gravitasi bumi. Yo, rumusnya apa? Gaya gravitasi bumi kuwi disimbolke F. F. Rumusnya ketetapan gravitasi dikalikan 2 kali massa per jarak antar dua benda. Pucet Iya. pucet Iya. genah ora Bocah le. iki yo fisika tenan saiki. Gravitasi bumi roh ora kowe. Oh iya iya saiki rumus tekanan. Yo kowe nyoto fisika kowe. Ngaku. Bringosem jembar jenggotmu mbok ingu. Oh muni yo tekanan. Tekanan itu rumusnya gaya berbanding terbalik dengan luas penampang. Oh gaya berbanding balik dengan ruas penampan. Piye? Oh alah berarti nek kowe kakean tekanan kowe berarti kakean gaya. Ya ora kuwi rumus fisika kok iso terus. Leres. Saiki rumus kecepatan. Kok cek neh. Akeh lho cah fisika tenan ora. Yo kecepatan. Yo kleru di streaming didenda wong sak fisika kowe. Kecepatan ki oke, Mas. Iya iki lho. Kowe njuk GLB apa GLBB? Nah, Oh, bongkok kowe. GLB kuwi gaya Lurus beraturan. lurus beraturan, nek GLBB gaya lurus tidak beraturan. Berubah beraturan. Oh berubah beraturan. Iya lah. Aku biyen yo iso fisika re. Sing GLB. Kecepatan. Iya, sing tangga kelambatan sapa to iku? Jarak tiap satuan waktu. Oh, jarak tiap satuan waktu. Saiki nek GLBB. Lho oke. Apa? Nganggo sing
dengan kecepatan awal apa dengan kecepatan pada waktu tertentu. Mumet kowe, mumet. Saiki ganti GL Pro. Hei! Fisika kok GL Pro berang lho. Gak enak GL Pro. GL Pro nabrak kowe. GL Pro nabrak kowe. Piye Bang? Mbak Neha piye rumusnya tekanan piye iso baleni omongane Mas Dirman apa ora Yo, sampean mau? tekanan Apa adalah mau Mas? Gak sing anu gareng sing tak takoni. Ayo. tekanan. Heeh, mong piye? Tekanan itu gaya Heeh. per anu Piye? Gaya emang apa? gaya karo anu modis. Nggak iso gaya karo modis. Nek kakean tekanan berarti kakean. Gaya. Kowe kakean tekanan ora? Ha nih ha. Mboten to, mosok bahagia niki gak ketok tekanan ngono. Mosok iki tak tekan gak kerso blas to. Lah sampean lagi tekan nganjuk kono kae. Iya urung. Tekanan kok lagi tekan nganjuk ya. Yo cah seni yo ngono kuwi. Cah seni ora Nah, butuh. kowe ngerti ora rumus seni ngerti lah. Apa enak rumus Enak seni. emang. Lho enek to wangsalan. Oh, iya. Terus bangsane kae. Betul. Tanya jawab gending. Mosok yo gak paham tak warai kok tak warai. Ya, Mbak Neha, Nggih. ngaturaken tetembangan nggih. Nggih, Lama Mas. tidak mendengar suara panjenengan. Nggih. Iya. Sudah lama sekali. Sudah lama ya. Lah niki pikantuk bocoran Mas. Apa kuwi? Tibake Mas Herman niku puyaine kembar ning lanang wedok alias dampit. Lho, Suara sapa? heeh iki aku diomongi. Sapa? Bake sing lanang Herman sing wedok Hernia. Mas aku. Yo, anu niki wonten pamundutan podang kuning menapa ninggal katresnan. Monggo, bebas merdeka. Napa, Pak? Oh, podang kuning mawon. Kuning. Podang. Permintaan terbanyak apa, Bang? Podang kuning. Oke. Ya, podang kuning ya. Ya, Langsung nganggo anu wae, dicara seragiran ben ora kendu. Cocok, suasanane. cocok. Yo, Mbak Neha, podang kuning buka saka kendang Jaipong Mas Arya. Yo, langsung digawe cara seragiran. Tateke. Ya.